Ye pamundutan kalau wau ngimpi sinarang Ernanda Music. Kudu nabiak-nabiak tekan dinding. Lah niki lanang brangkangan apa? Ya. Munggah medun niku ya, engko terus rada boyoke umat. Dasar song sisteme mendukung. Azharo. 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 Azharo iki artine apa? Azharo mbah. Apa Mas artine? Azora. Duh. Malah iki sing duwe dhewe. Oh. Iki kebiasaan tulisane iki Azharo. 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 Wis sembarang sakudu-kudune. Oh, nama putranya, nama putranya nggih. Dhel anake pedet. Aja ngono lho, iki bose. Oh, iki senengane Mbak Inggi, Pak Haji. Ya. Mimpi ini kan ya Mbak Inggi. Kayak Mbak Inggi. Sing karo Roy Martin iki. Bapak Sutaji niku. Katon bos thank you.
munduh mantu kok geden ngene ya. Wah, yang ngene iki. Ini di samping ada aku rada iri loh karena biyen ceritaku biyen Mas. Biyen gue digropyok. Ini di samping ini ada hiburan Ernanda nanti malam kita nanti malam juga campur sari komplit saking dari Grace Music. Grace Music. Dari Mas Iwa, dari ya Kotayu. Oh, bidu karo awake dhewe biyen ya. Ora. Sementing tanda tangan nek kono. Sementing ora pegatan. Sementing ora pegatan. Amin. Yeah. Langsung ke mawon. 12. Ya 12 ya. Katoy. Musik orang tau leret, mulai ngangen nih. Wong telong ler, telong ler neng iso. So, mawot no sembarang dengan. Telong dibawa ler. Nah, iki lho, cilor telu. Telong ler.